abang ora iso ngapusi kaya. Iya. Pak bareng pengalih jenengan. Bareng. Orang wae nyandi. Kapan rutine apa nek bareng? Nika datang Bekasi. Masih ingat ngopo mboten? Oh, isih kan. Nggih, nika nggih. Nek jenengan Sami-sami kecilnya to nika nggih. jenengan ning kamar mandi tak tonton. Aku yo mergane ana perlu kan man. Wah, sing ireng-ireng nika ora ketok. Asem. Langin sange ireng to rupane. Heeh. Lima Mas, jenengan nembe pisanan kepanggihane sing gender kok kon iso templek. Nah, lawang pun dijimati apa? Wih, dijimati apa jimate? Ojo padha ditinggalke. Man nyaket kalian para lenggah menika kajenge interaktif ben saya remen jenengan timbali mrene kuwi ben saya le padha marem ngono lho. Teman kalian ibunya yang cantik-cantik ini loh mas, seger-seger, cantik-cantik. Kalau badannya dai Pak Yanto Jani. Pak Yanto. Pun diwangi. Mangga dilajengke. Rukun sampun niku nano nino sahadate kang angka siji kang angka loro kang kapindho salat dene kang telu Ramadan nindak napa papat zakat ping 5 ibadah haji mangkongke. Rukun Islam sampurna menika ingkang nyuwun Bapak Yanto nggih. Nggih. Datang pundi Bapak Yanto Ibu? Pripun? Masih dipanggil. Oh, ganti baju. Oke, ditunggu dulu. Ya. Bapak Lurah mawon nggih, Pak. Pak Lurah dulu. Monggo Pak Lurah badhe ngrincangi kula Pak nggih. Monggo, Pak. Dalam? Oh, panjenengan badhe dawa. Oh, nggih siap. Nah, kan dikok badhe dawa. Waduh. Ampun dawa apa Mbak? Yo, nah, tak kontak ya, tak. Ibu badai joget Ibu. Mau nyanyi berdua Ibu. Apakah mau adik sini? Joget ya ya. Masnya mau joget sama mbaknya. Boleh nggak apa-apa kesini.
Putih